Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali lor, di like, di komen, di share di channelnya Media Bujangan.
โอ้ตายโอ้โห เ
Padahal wes Mas. Au. Apa bayaran? Coba kan? Oke. Marles. Lah kowe iki kok lancang. Lah wong aku lak wis atraksi patut nek teko saweran. Lah kok kowe lho urung apa-apa kok wis nopo. Rezeki yo. Rezeki potongan montrot. Rezeki saka Mbak Judet so. Judet. Ayo Judet. Wah, promet. Uang video patute keluarga Mbak Judet iki lho ningali dhewe retirasi. Oh iya. Ada dino. Ya kok teko kene mek ini wani nopo saweran nopo patut kok niku Bu. Iki menenge boten. Ora patut. Lah kowe iki yo becek. Saka unek-unek ngopo ngopo. Mbak Judet. Nanggap awake tembune iki. Kowe iki sambatan yo Le. Sambatan biasa Ponorogo 250. Aku becek 150 lekek 100. Kowe iki timbaca ngono kuwi lak wis kena dingge. Amal jari ayah dhewe. 60. Alhamdulillah. Becek kok potong 50. Mbok sing apik. Lah dhewe yo padha karo ngugemi kepribadiane Mbak Judet. Sosialisasine bagus. Kok ora dhewe ora apa-apa. Rene golek dhuwit ngugemi wong iku ojo. Lah wong tuwa ora tak ngugemi. Lah maksudnya lak kena dhewe contoh lho Mbak Judet menika. Lah bapak kowe ora tak contoh nyentuh kuwi. Lah nek Pak Judet menika rak kanca senimane kathah sobone yo ning masjid Kidul kene. Lah Pakmu lho sopan yo masjid. Ijol sandal potongan. Yo yo. Ijol sandal kok pamer. Loro asu. Mas Andi. Mas Andi. Oh, libat lah. Satu sebelum bos siap. Mas Andi, matur nuwun. Bang sesepuh kita sedaya matur nuwun mari suwun. Kayak rasa omol. Apa ya? Iya. Ya, ya kaya aku ki gila. Ya ora, Pak. Kak. Ini. Ah, bener Pak. Sumpah. Itu ora iku, Mbak. Ya, sesepuh yo wajar. Ya, namanya cuma-cuma kok itu. Jangan dengan pertunjukan sakit bajing loncat alhamdulillah nganten niku wau mulai pada matamu lah kok kesini wong iki kudu gawe don iki sing sak iso-isone gawe bukti akhire kerja makane Mbak Judet kae urutan ini ya lurut yo tak gunane semaksimal mungkin lha nek ora kaya tenggine pempong niku sebenarnya jatuh ya satu iki kok ono ber arep bocah iki Mbak Judet yo nanggap garangan mendok iki aduh yo ben bocah iki terus lha sing lucu yo kowe iki paling ndak bocah iki aneh Bapak kalau gue lah, saya
ini obat. Aku satu ini malah bahaya. Apa bahaya ini apa? Ini orang mantenan. Apa? Terus main itu tidur kamu bisa. Ketika potongan Orang kok ini iki. hajatnya ini makanannya. Mantannya ya ben. Ya kok penting kok bisa kok usung-usung. Kok promosi ngerti? Apa mbak? Terus aku baik mas. Oh tuh dulu ya. Pak, aku terus. Pak Dudul. Masuk. Maju apa kok aku ya. Nangis ki ngomong aja dah. Bajunya terong luar biasa. Ben ya orang mikir ya. Boleh dengan juta orang mikir. Kowe terharu nek kene ditonton. Ora. Apa to? Aku bangun. Loro mataku. Yo tak rombine kok. Kok kira apa? Kene duduk sit down please. Iya ini. Sit down please. Yes. Iya. Foto lu sit down please. Sit on the road. Apa dulu kaya rumo kok. Wong iki basa Jawa ora mari nek basa Inggris. Aku bisa ketemu. Yo. The little cookie. Apa ku Set kata komedi. isi foto barang kok. Nek contoh bocah cilik-cilik Ya ya. Nah, duit kunci mah. Nah, contoh kalau kamu moncrot itu apa dicakap? Pak Bowo iki. Jalan itu stop. Ndi? Bilang, Iki. Oh, ya kakeane. suwe ini kunci yang nambahin. Enggak ngomong mes. Ora kene iki wis disyukuri. Nulis matamu ini tanggapan sepi kok rendeng. Sebetulnya Lah, ada yang disyukuri. ya teh kalau reak iki sepi boten tanggapane. Sami rame kok tabuan tok iki. Ini udah nabrak kali. Ngoceh sembarang kali iso. Teroknya apa iso? Bisa. Kucing. Kucing. Kucing kok kucing mek. Oh, mek. Ini kucingnya apa? Keselak. Terus katanya Mas Rajarete, apa tata gese Mas Andri kalian Mbak Ina? Mbak Mesti. Ojo kok letih, Mbak ini ben Kok kesumsi lah berarti. apa tata gese diarani manten? Manten ki. Mantepe kepercayaan untuk menemani seumur hidup wis tenanan. Ya lho, rumono. Terus Mbah Judek menika apa tuh diarani mantu? Mantepe mergo arep napa putu. Ngrungokno kuwi mugi-mugi dan niki dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal diparingi omongan terus rezekine lancar terus amin amin Allahumma amin. Ya kowe ya kok Aku lan dongane ati iki mah dibiseni kancane dititipi. Dadi wong lanang iki kudu sing tanggung jawab. tanggung jawab. Kayak kontrol ketekan pas kowe ya lo tak titipi. Titip kau becek. Iki lho apa iki? Iki misadit karo misadit karo urat madu. Yo, iki ora kok dinggih ngeres-ngeres lho nggih. Adewe iki tontonan sing dinggih tuntunan lho. Ora kok turunan matemu wong lepo. Sing kae. Hei. Wah, bujono kok bayar iki. Wong tiboknya menopo. Iki ngono aku menghargai Mas apa? Andri. Mas Andi iki kesel dadi mandat kadang siji. Cara ngombe iki gak apa-apa. Ora kok. Wong wis ya wis sae.
modalnya siji ya. Ya diartekne obat kuat ki apa tegese Ojo dikira obat ini iki pikiran ning gak iki Pak iki. Iki anu artine. apa Obat kuat. kuat Obat kuat iki kuat nglakoni wit. lakon. Wong dadi kemanten wong loro iki kudu kuat ngadepi ujiane ke depane. Kawit terbukti menika calone ra dados kepala rumah tangga. Oke, presiden rumah tangga kudu iso ngayomi keluargane, ojo beda-bedane bapak ibumu karo bapak ibu ini. Lah kula rungokno Mas Andri. Rongokno, batok tenan. Jas. Black, Apa coblek? black nambahi tapi. Bisa grit kuwi. Misal iki obat mumet kanggo wong loro-loro. Ibarat sampeyan keluarga lek mumet ojo sampe ngombe arak-aras gak oleh. Lek iso-iso kudu ngadep pangerane ade Gusti Allah Subhanahu wa taala. 5 waktu. 5 waktu kudu taat. Sing wedok barang egosi ojo didukne lek sing lanang ketok kesel ojo sampe nyeneni. Lah kudune piye tadi wong wedok kok guyang-guyu ngono. Wong wedok Heeh. wong lanang nek balik kerja kok seneni. Mesane Pak. Urip Lede anu ya kopi. Tapi lewat do. ngono kuwi ya. Lek bojomu nesu dijak ora gelem. Aku bayang tak setelah soal mungkin orang iya enak. Lah apa nek gampang lho ya. Botol. Udah gampang. Ya nek iso aja gampang kita. Anu saiki sing digampang gone juga. Tanaman. Iki tanaman Mas Wong Mas Andri. Muga-muga sampai rabi karo Mbak Isti iki tanaman sampai nenek-nenek sampai tua. Iki cinta pertama sampai mati sejuk semati. Ini ya total ngono ya ampun. Terusane nek kok enak-enak. Menambah keturunan dan daya tahan seks. Saya hatinya, saya ini sayang keluarga. Ini kowe dan lo ini bukan mas foto. Sama mas batang manuk ada wong itu kan. Ojo kudu ojo kudu wae sama Dia diwanu lah. Kita nikmatan dalam keluarga ini siji nyapa-nyapa benda apa-apa kudu maca bismillah. Melangkah sikil tangan. Sayang, paling ini ibarat itu tanda. Sayang aku berarti ya bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Dadah. Terus iki kok iki sanget tresno mbah judut sak keluarga ning awakmu iki kok mari reokan aja balik dhisik di kono kene. Oh, alhamdulillah Pak, terus baru. Dadi kowe rencana arep ditandur ning samping ini kan dicuwat tenan ati. Tapi desainnya apa? Nggih matur suwun Mas Andri iki bukti. Matur suwun. Asale Pokoknya damai. jadi keluarga sing bahagia selamanya. Nek iki tutup. Oh ya, oke. Ayo. Ayo, berapa betul? Dasar sitak. Gara-gara Oke, papat lah. Juga ada. Ini kedua. kontrol nenek. Ya, akhir.